Siksa terbesar bagi seorang mukmin itu أن أنزع حلاوة مناجاتي jare Pangeran teng hadis qudsi. أن أنزع yen to njabut sapa ingsun Allah حلاوة مناجاتي ing manise munajat ning ingsun. Mane kula nggih, kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik. Penganut fanatik faham isyq. Faham isyq tuh faham seneng Pangeran. Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, "Dik, kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh." Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih, konco napa? Ngamal. Kula nganti sakniki tak latih, kula nu sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih, kula sering anak kula tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kayak Gus Dur sing ngianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat dhewe. Apa ora lara? Kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kiai ini PKB, santri ini. Iya, akhirnya adu fatwa, ilmu ra manfaat ora anut aku. Ya mari demen ati lara. Nah, kula mboten napa-apa. Misale kula krungu santri kula partene aneh-aneh mboten napa-napa. Angger gak PDS atau apa lah itu. Nah, PDS mungkin rada kaget. Lho, Cung, kok aneh partaimu kok Damai apa? Sejahtera. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri kita jagal, Cung, paling. Tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo nek PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isyq, ya, sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isyq, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu أن أنزع حلاوة مناجاتي jare Pangeran teng hadis qudsi. أن أنزع yen to njabut sapa ingsun Allah حلاوة مناجاتي ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek Pangeran. Sebab itu Rasulullah dawuh ذاق طعم الإيمان من رضي بالله napa ربا وبالإسلام دينا. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek Pangeran. Lah, puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah, misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen. Dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takono piro ra pantes. Nah, ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Lah, santri kan wani mati, nah mahasiswa masa wani mati demi dosen nih. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Engko di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mulane bener Pangeran diancam إن عذابي napa? لشديد. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti. Lho, kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. "Gus, jenengan ngiyai kok pede kok ora di masalah." Lah, piye kok di masalah? Ya, misalnya ana sing ra seneng jenengan, Gus, ora cocok. Lah, apa iku masalah? Nak sing ra cocok Pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah, ora cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon lho. Makom kula wis kok Siti Jenar, kabeh ora ana sing ana. Sing ana Pangeran, ya ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Nah, akhirnya kita ngeluh. So, tak rewanginya itu tenanan jebule wong ra cocok ngeluh itu yang repot. Mun kula pede mawon, kula nganggo madzhab Quran وأما بنعمة ربك napa? Kula ngalim ngaku ngalim, di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Aku nek ora di dhuwit malah meneng ae. Tapi kula nu syukur. Pede kula nyen pede. Kula nggih mantep kula mati mlebu swarga, kula mbek Pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. أنا عند ظن apa? عبدي بي. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga, ditakoki karo Pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe di kula seneng ibadah, seneng apa, seneng apa. Wis mlebu neraka gak ngergane aku," ya Pangeran. Karena ngandalno amal. Ini wonten tiyang ra amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek Pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piyambake mlengak. Lho, napa kok mlengak jare Pangeran? Oh, tak vonis sampai dieksekusi mlebu neraka kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga, ya Allah, kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini, sejahat ini. Akhirnya pikiran dia wis swarga. Pikiran kula niku. Lho, kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, delalah niku seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki kiai nggih pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogya, ponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Nah, kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara pangeran. Ini pejabat cara pangeran. Kula pede mawon. Nah, kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan, teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, Gus. Yang jelas aku NU, ora usah pengurus. Wis pengurusnya pangeran. Ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya khusnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak. Melengak itu udah kecewa tuh. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. ما أظن بك يا الله إلا خيرا. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran divonis warga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritanya Kanjeng Nabi, ana رجل من بني إسرائيل iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok, "Lho, kowe nganti ngono asal usul iki?" "Wah, kula sungkan mbek jenengan." Mergo ora tau ngamal lah apik. Iku mbek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lah jenengan. Wong nafsiri malah مخافة iku wedi, pas iku sungkan, sungkan lah mbek jenengan niku. Gak mboten nate ngamal apik napa sungkan lah mbek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idagani napa? Abdi. Sampai Abdullah bin Mas'ud itu apa mati niku ngomong do nangis muni, "Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga." Ketika ditanya, "Kenapa sampean pede begitu?" وقد قال الرسول لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن napa? بالله. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim? Nak ngono ki Qur'ane genti ae bismillah شديد العقاب ta apa ya? Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim? Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Sana. Kula nambah santri-santri sing ngeluh-ngeluh tak dik. Lah, nek kowe model kiai ngono lho apa kowe ada ngaji Ar-Rahman Rahim? Menisane bismillah ganti bismillah شديد العقاب, bismillah سريع الحساب. Nah, kula sering ditakoki. Lah, jenengan apa ora wedi salah? Ya ora wedi, biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepura. Ke wonten cerita tentang Hikam nih. Ini cerita tentang Hikam. Nah, si bodoh ini mboten kula, berarti Hikam sing bodoh nih mboten kula. Wonten wali donga teng Multazam. Multazam mak tempat mustajab. Nah, karena dia wali, mosok donga njuk bis njuk dhuwit ya ora pantes. Wali kok jaluk napa? Dhuwit. Jaluk dunya. Lha dongane, "Ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kula slametno saking durakani jenengan." Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran antik. Lah, nek ngono sifat Ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah, nek ora tau salah, sifat Ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran فأين أضع غفراني, terus sifat Ghafurku tak ada kok endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita toat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita toat, tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran kok Hitler, nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono ngormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengannya kok KPK sithik-sithik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kulo wawah, kulo wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zino. Andekan. Itu sing tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kulo nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran, itu saja. أن أنزع حلاوة apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan Engkau, dengan jenengan. Jadi kulo niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu, Bang. Kulo niku anggere ape ngeluh utawi ape maksiat, ini tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kulo niku setuju ya, mazhab-mazhab isyq yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Isyqi, isyq, sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini, ulama sufi, saking senenge Pangeran ngeten, nak dalu. Ini plepak-plepuk piyambak, tapi kalau setuju madzhab. Lah, dia ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gede. Lho, ini tenan iki, mboten guyon. Ada kan wis nguwatek omongan plepak-plepuk. Tapi wali deh. Jadi wali mergo plepak-plepuk. Lah, kula niku anggere tangi 3.30 tuh nggih ngopi. Nggih tuku kopi sing larang. Nggih Nescafe, pokoke sing larang. Ya anggere bareng nggih ngopi. Kula jarang tahajud, nggih ngopi ya asik mbek Pangeran. Badan niku ya salat sak kadare nggih pun. Kula niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah at-tadzallul billah wa ta'annus billah, al isti'nas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Endi enake dadi raja? Dekne ku janggal, ono jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, di kemudian bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin, nikmati Mestine kowe pede, enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek Pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng Taklim Muta'alim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Endi raja-raja, enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gede, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng Pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri, iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng Pangeran ya enak, titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi, Dzaqa thu'mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak Pangeran iku ana. Mergo dalil al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dekne ana Pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nak hadis butuh muh. Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman tuh harus sampai dzaqa thu'mal iman, harus ada rasanya. Lah, rasanya iman dimulai sangka nyaman mbek Pangeran. Radiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten. Nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Terus dzalika liman khasya napa? Rabba. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil, orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangannya orang maksiat itu mergo sungkan Pangeran, orang mergo wedi neraka. Nah, itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama yang pelepak-pelepuk ning dhuwur watu. Lah, jare syarahe ngeten, jare syarahe. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Lah, nek ngono ora iso nge munggah gunung, gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati dekne. Jare syarahe iku cerita, kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, ora kursine dhuwur iso didang diding. Lah, ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang diding. Lah, tapi kok edan, kok edan lah. Lah, kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah, tapi didang diding dian kok wong edan, Gus. Lah, kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih iku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengen seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan, edan sing nikmat toh. Padha-padha edan. Makanya diarani al-majnun fillah atau ning kitab saya itu berjalan jadab. Dia sudah ketarik sama Pangeran, majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nikmati wong liya atau edan nikmati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Nggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk ngoten, ra usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi, ya nikmati. Ya kayak paham yang tasawuf kan ngoten. SBY lah nak ngombe kopi, iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden, tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang pirang, mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mau sak cingkir iku. Lah nek dekne, tapi aku duwe beragam kopi, jajal, Pak, campur bareng terus om ombe, kira-kira rasane piye? Ya artinya kan podo, Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, kuwi ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya podo, misalnya bojone papat, paling dirasakno ya sitok. Ya podo bae kowe bojone napa? Sitok. Mulane cara wong tasawuf, berasem sak gudang, sing mbok pangan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya, kearifan-kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Dan saat ini penyakitnya, mulane kula usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita apa ya, kita apa, dengarkan, kita apa. Murah bener dirungokno. Itu dididik. Kula sering wonten tamu, riyen sering kula jadi tamu. Sakniki mun kapok mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jadi tamu. "Beh, Gus, kula dadi kiai kapan sumpek terus wis perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten-ngeten." Oh, pancen ngalim rung tutup kamen. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye, Gus? Ya kowe ku urung ngimani رضي الله عنهم ورضوا عنه. Ciri utama wong apik mikir diridani Pangeran ta ora. Ke pikiranmu diridani manusa ta ora? Lha iku sing maksud ngaji rung tutup kamen. Berarti kalau salah, ibu itu salah. Ya, jelas apa? Nah, misalnya orang sing ngeluh, "Kula niku, Gus, urip kula lara kabeh, ora tau duwe dhuwit." Mesti ora duwe dhuwit kowe tok. Ora duwe dhuwit ya pirang? Pirang-pirang. Marai dhuwit penting, penting di Pangeran. Nah, penting Pangeran ya wis, kowe jadi Pangeran wis to. Soalnya di dhuwit ya biasa, ya ora di dhuwit ya golek, tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu Pangeran sampai ngendikan وأما بنعمة ربك apa? Sama nak delok teng Manakib. Kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana وأما بنعمة ربك apa? فحدث sampai ngendikan أنا سلب الأحوال أنا بحر بلا ساحل أنا نار الله الم nganti plepak plepuk nganti pirang lembar ngendikan أنا سلب الأحوال أنا بحر بلا ساحل أسر Husain Al Hallaj أسرة ولو كنت في زمانه لأخذت بيده. Husain Al Hallaj udah ini sempat kepleset, sayang rasa periode be aku, terus periode be aku tak selamat. Oh ya, cek ra puas mlebu cek diterusno وأنا لكل من من مريدي ومحبي وإلى يوم القيامة آخذ بيده كلما عثر حيا وميتا. Wes pokoke sing seneng aku, sing menghendaki aku sampai kiamat, nah kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu? Ya ndak, itu omongannya wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang seneng dia atas nama Allah, tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kulo ngaji ngenten pede mawon, kulo ora kuwatir disalahno wong liya mergo metode ngene kurang, ini kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, "Gak ngaji cara Pangeran metodene rubah lah." Nah, itu kan karwane nak ngono. Lah nak menungso itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. "Jong, nek niat ngamal apik ya apik, ora usah peduli omongane." Wah. Tapi ya Pak, ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake, wong tua kurang ajar. Enak-enakan numpak, anake kon nuntun. Anake kon numpak, anak kurang ajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak dia kiai intelek jare sekuler, itu sekuler ora salah. Nak salaf jare kurang wawasan. Eh, ora ada bare to. Nak kaya Gus Dur jare sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jare kurang napa? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasane. Dadi kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak, memang dari dulu Tuhan itu gething, sampai wong ngeluh itu gething. Di situ disebut sampai ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Lah senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih, repot gadah anak cilik. Jadi zaman ada anak juga anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nak ora usah mbok ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak-tidak, Gus. Fokus ngrumat anak, Gus, ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik? Oh, diajari Quran. Lho, kula ngoten, kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah, aku duwe anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai toh? Aku duwe anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah, aku ya seneng wong dolanan. Selesai toh? Senengane kok ngeluh, mari anak cah cilik repot, kok nguyuh, kok ngising. Lah, kok ora iso nguyuh, ora iso ngising. Wong sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku kudu prei, ngeluh ngono napa? وأما بنعمة ربك napa? فحدث. Mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula ngiyai mulai teng mriki kan saya ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon, damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong alim ya percaya Pangeran niku. Paham ya? Sampai disebut. Ya, masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bulan ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر napa? جزوعا. وإذا مسه الخير napa? منوعا. Niku إلا المصلين. Artinya kalau kita sudah berani sholat, kudu ora mental جزوعا, kudu ora mental gampang ngel. Sepede mawon, misalnya sampean ngiyai ra ngalim lah sepede, mpun ngandel kula. Ya kira ngalim kok pede. Apa rahmati Allah kanggo ngalim? Tok wis jawab. Oh, sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok, ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Lah, Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham ya? Wong alam ya terus ning ben diterusno napa? وكان الإنسان عجولا. Lan ana sapa manusa iku عجولا iku akeh kesusune. بدعائه kelawan ndongakno على نفسه ing atase awak dhewe ni insan وعدم النظر ora ningali في عاقبة dalem akibate dua alam وجعلنا الليل.